batine mergo ora ana tandha tandane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih. Ing atase para kawula nandhang karuna larani sandhang lawan buga parandene pajek malah saya dienggahake satemah paribasan lekak guru. Durung rampung teko semono. Apa wae kan dadi panjangka kumrape para kawula ing hanjok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pakerti marang Mbah kaping-kaping tansah dialang-alangi dening para pendhidhik negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa, ora ana wong pasis kejaba mung pejabat Ngastina. Kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodho, kawula sing goblok. Yen dadi kawula bodho lan goblok, pamurmu ora bakal ana critane wani unjuk rasa mungkut marang pamarentah negara Ngastina. Iki perkarane wong Ngastina pisan. Kowe wong jowo saka negara Ngastina. Palandene larang nang ndi pisan. Palandene kan campur tangan mak lelakoni. Kowe dudu wong Ngastina, sarung diulang kok melu campur tangan. Kok iso panjenenganmu kok ndolamu aku ditu Ngastina mongko aku wiyedine Pra Ngastina. Mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna. Malah palungguhan iki aku tak ganti takon. Yektine sing duwe hak wewenang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa? Yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa, kenapa sing dadi ratu kok Duryudana? Yen pancen Ngastina iki hak wewenange para Kurawa. Dasare apa watone sing kepiye aku pengen ngerti. Lekno mripatku jerengen goblokku wisan demen. Iki pujangga katon Ngastina, Manik Sasmita kang dadi aranku. Sing ndok arepake apa Pandhan? Njur wisuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abyasa. Mongko cetha Pratila Lamita putrane Resi Abyasa ki ana telu. Sing pambarep ya kuwi Sang Destarata, angka loro Prabu Pandhu, angka telu ya kuwi Rama Widuwa. Manut paugeran kudune sing dadi ratu pambarep ya kuwi Sang Adipati Destarata, angka malah klerak kare anak loro. Cutingane. Kok kanane rusak wis dipadha ya jalan. Sing dadi ana nang Ngastina sejatine ora mulya kejaba Sang Adipati Destarata. Umpamane anggere dewi dosi dadi ratu lek ini memper mergo putrane Sang Adipati Destarata. Ngerti? Yen pancen Resi Manik Sasmita duwe gagasan lan dasar kaya mengkono aku syaraté wong dadi ratu yo ana piro? Syaraté wong dadi ratu wis siji wibawa, angka loro wicaksana, angka telu prasaja diningkat angka papat ya kuwi santosa. Santosa ki tegesé piye? Santosa lair lan santosa batin. Santosa lair ratu ora kena cacat. Simbah Destarata ki cacat apa? Beta lamun to kae iki tata netra cara bira karo kancane nanamren. Yen dina nyoting tak foto. Dina kira-kira entuk dadi ratu apa ora njogo. Apik. Ayo tenan lho, Mas. Hei. Jalan miar, Bang. Bisa ini mugi wonten kali mesti wong kape kaya iwak cemplungmu. Man, perintahke para sapa Kurawa mateni wisageni. Yen wisageni mudhar Janaka ngengkon Pandhawa liyane melu ngenes saen karo.